Kala nuwun sepindah kala ngaturaken pambagya wilujeng konjuk dumateng sagung para lenggah para rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamid pasang Kalimantabi. Hilo dina sinabetna ila duni tinebina saking tolak sarek demawan tawang tau. Mugi nepato saking siku dendaning Gusti Allah Kang Maha Kuwasa. Kalilanana kala matur wonten ngarsa handika sami kanthi jumeneng awit piniji dening panjenenganipun Bapak Kasih. Saderengipun kala ngaturaken lajengipun sepindah. Kala badhe matur nuwun dhumateng para pepundhen, para pini sepuh dalah haji sepuh ingkang nganggung mastuti dhateng pepayaning kautaman ing kinurmatan. Matur nuwun ugi dhumateng para tresna kakung swawana putri satuh bagya mulya. Mugi rahayu saha welasaning pangeran ingkang maha welas lan wasih winantu sagunging karaharjan. Matur nuwun dhumateng panjenenganipun Bapak saking Muspika Kecamatan Temayang ingkang sampun pariti utawi palihangganipun Bapak Kasun ngawontenaken kesenengan dicara langen tayub kanthi acara niki sedekah bumi. Matur nuwun dhumateng para kadang taruna muda-mudi ingkang dhat kawula tresnani. Matur nuwun ugi dhumateng panjenenganipun Bapak Kasun sesepuh wonten ing dusun Kalimati ingkang dhat kawula hormati. Minangka para akan ngatur monggo kita sareng-sareng ngunjukaken puja puji syukur konjuk wonten ngesanipun Gusti Kang Maha Agung ingkang sampun keparing paring rahmat saha hidayat dhumateng kula panjenengan sami. Salajengipun panjenenganipun Bapak Kasun sepindah ngaturaken sewu syukur alhamdulillah dhumateng ngarsa dalem Gusti Kang Maha Kuwasa. Dene menapa anggenipun kagungan hajat sedekah buing siang menika tansah manggih rahayu wilujeng ing sambi kala. Sajengipun dhumateng para lenggah para rawuh hamba pilih panjenenganipun Bapak Kasun ing wedal dalu menika anggenipun caos palenggahan pasugatan unjukan menapa kemawon mbok bilih wonten kirang meranani penggalih handika sami kula ingkang nyuwunaken agunging samudra bangaksam. Kanthi suka biring manah panjenenganipun Bapak Kasun ngawontenaken senajan dicara langen tayub utawi seni krawitan muda laras ingkang mijil saking dusun Kalimati kawengku desa Papringan kanthi pangarsa di panjenenganipun Kiraka Mas Hengki Pranata. Aja ta. Dene salajengipun waranggana wonten sekawan cacahipun sekawan kawiwitan saking sisih kidul utoh di awan Dimas Ayu Wulandari mijil saking Dusun Kuniran Kecamatan Purwosari Kabupaten Bojonegoro Indonesia. Salajengipun Kusmaning Ayu Husnul Khotimah urung kok. Salajengipun Kusmaning Ayu
Waryati salajengipun ingkang pungkasan Suci Rahayu 1 2 3 mijil saking dusun Mbakulan Kecamatan Temayang Kabupaten Bojonegoro dipun dukung sound system BMS saking Tengaring Tadan Kecamatan Gondang dening pranata cara kasebat pramugari kula piyambak Bapak Jaman saking Trenggulunan Ngasem Kabupatenipun Bojonegoro Jawa Timur. Kawula mriki kapatah dening panjenenganipun Bapak Kasun teges pados ngaturaken lampaning adicara ing dalu menika. Hamba menika mangkang gen kula ngaturaken sampur utawi sampur pakrapatan tumrap andika sami. Wonten klentunipun kula nyuwun agung ing samudra pangaksami. Atur kula sajengipun atur ingkang pungkasan wiwit purna madya usana tertamtu tasik kirang damel sarjuning penggalihan nika sami. Awit tasik kirang kathah anggen kawula maranata basa cubling pangertosan kirang ing sesrepan saha handhaping pawiyatanku. Pramila mawan tiwanti wantu-wantu panyuwun kula kersa handika sami nglumuntraken agunging samudra pangaksami dumateng kawula pribadi. Cekap semanten atur kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tamune kok penayepe kok wedok tok sing dhisik. Ibu-ibu tok. Lha niki sajempun kula aturaken dumateng kanca pradangga. Handika sami kula aturi ngeracik joget serampat katampen Sekar Sari dados. Berarti aku ki bingung iki mendunge menti ya wayah jam papat bepero kalosa
ayuning wanita sing saka ngapa saka les kelawan mata melaku ngetan nyang Mojokerto melek ngulon mampir nyang mayang saben weton selamat tanah dimene gampang nggonmu golek sandang Ayo kanca sing sayo saeka praya budi kaya mrelure budaya kita mulai ayo ceceketan lagu nutri rama kanthi prasaja
mangke riyen Bu. Kasih pendanyangan. Lha niki sadèrèngipun hati cara pestane kelaban. Ngoro begini lah Mbah. Lho niki kangge pendanyangan sekaligus Mbak Pur Wati saking Jono ugi kedah nadar gendingipun sami eling-eling. Monggo. Monggo sing badhe tombok pendanyangan sing delok-delok bareng nang Dok. Monggo Bu, ibu-ibu pendanyangan sing badhe tombok monggo. Para bisa para bangun sepatumbuh kali oyo aja dolan lan wong priya ngremeno junjung derajat kang sane eleng kudu eleng kebasan loing arin mesti kudu eling kita kudu eling marang Kang Maha Kuwasa eling kita tansah kudu eling Bapak Ibu lan keluarga kudu eleng negarane kudu eleng kabudayane luhuring kabudayan junjung martabat bangsane eleng kudu eleng bebasan boy ngaret mesti kudu